Nggih, monggo kula aturaken setunggal tembang insyaallah menika Bapak Naib kula WA sampun rawuh. Nggih. Sampun jenengan lebetke WA-ne ta? Oh, WA-ne jenengan WA-ne Pak Naib, dilebetke? WA-ne jenengan. Oh iya wis ora apa-apa yen kaya ngono. Monggo. Meliza Wedding Partner Ihsan Foto Dodok Production. Ya, Dodok Production aja ya. DO2X ngono go Mas, tapi DO2X Production. Oh. Apik. Kusumane ngati yo wong bagus kang tak ati-ati mung tekamu bisa gawe tentrem ning atiku. Rubedo. Terima kasih masih. Wijaya Audio luar biasa. Meliza Wedding Partner. Dadah. Production. Yen Eksan Monos terkenal. Mau tercemar ya Pak? Oh iya. Kang tak anti-anti. Tentrem ning atiku. Ora bakal lali. Ono rubedo.
Setunggal tembang wonten Kusumaning Ati.